Menu hari ini sayurnya mentah semua. Sing paling penting pokoknya ono sambel, Besti. Senajano sayure mentah kabeh, aku doyan. Tergantung sayure sih, Besti. Nek godhong pugung yo aku ora doyan dilalap mentah. Yo nek godhong pugung dilalap mentah, iso-isone aku mendem. Ngerti mendem apa ora, Besti? Mendem iku keracunan. Sik, Besti, tak nyepil bahan sambelku dhisik. Pertama iki ono cabe rawit, jumlahe piro? Hitungan dhewe. Selain cabe rawit tak tambahi cabe keriting, ono brambang abang, brambang putih karo tomat. Sebelum lanjut menggoreng bahan buat sambelnya, iki aku tak goreng ayam dhisik, Besti. Ayam sing wis mari diungkep mau. Yo, ayam iki gawe kancane sambel karo sayuran mentah, Besti. Wedine sambele lek dikancani sayuran mentah tok galau. Galau seperti aku sing gak sido jalan-jalan nang pantai. Ayolah, Besti, ajak aku jalan-jalan ke pantai. Kita bersantai-santai di pinggir pantai sambil menikmati segarnya es degan. Tak tinggal gremeng, tiba-tiba ayam gorengku wis mateng kabeh, Besti. Lanjut, iki aku lagi mencuci sayur selada. Pastikan mencucinya di air mengalir ya, Besti, agar lebih bersih dan higienis. Oh iya, iki mau wis mari tak rendem karo banyu uyah, Besti. Hewan yang tak kasat mata ben terhempaskan. Sayur selada wis bersih, lanjut iki aku mencuci timun. Timun iki menurutmu buah apa sayur, Bes? Kemungkinan besar timun iku sayur ya, Bes. Ya wis lah, jarno. Nah, iki bahan-bahan sambelku sudah berada di atas wajan warisan. Ojo lali terasine. Setelah bahan-bahan sambal sudah mateng, marilah kita tumplekkan ke atas cowekku yang hitam glowing. Ojo lali diwehi uyah, gula titik, dan micin. Sing ora seneng micin ya ora usah diwehi micin. Tapi aku yakin sebagian besar orang Indonesia adalah pencinta micin. Karena masakan apapun tanpa micin iku rasane kurang sedep. Bukankah begitu, besti-bestiku? Sing ora doyan micin berarti uduk bestiku. Nah, iki, Besti, sambelku yang merah merona menggoda sudah siap disajikan. Iki sambele wis kumpul karo konco-koncone. Koncone sambel ono selada atau sayur mentah, ayam goreng, timun, mutiara hijau atau pete, dan kerupuk. Hidangan sudah siap semua, Besti. Monggo maem.